Janaka arep apa? Wah, Rabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mestinipun kula mboten nrimak. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adab. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Ngamarta wae lho kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Wah inggih ngestaken jal. Janaka kok jak rembukan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekarepanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi. Lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos perkara iki iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahake sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndakaken, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku iya rasa kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken dhewe. Koko Prabu Punto Diwon Derek mboten dengkul muatos. Nyuwun Agung, mugi ngayomono marang Brojeng Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndorowati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati. Rayi para ing Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka. Ya jagat mangestu para wayah Bathara jagat. Nunggih Yayi. Sakalangkung bombong raos ing manahipun ing Ngaraka ing Ndorowati dupi kula tampi timbalanipun kadhang kula Yayi Prabu Puntadewa ing Ngamarta. Asung maseganipun madhek Yayi sampun kula tampi akarya bombong raos ing manah mboten langkung. Namung kepareng ing Ngaraka ing Ndorowati ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngaraka kunjuk ngersa madhek Yayi Prabu kadhang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Punta, Yayi Prabu Darmawaji. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula, Koko Prabu mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kaicalna jiga lawan pekewuh Durgama sangga runggi. Koko Prabu Ndorowati, kawula nuwun Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun Rakanto ing Ndorowati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Wah, Kresna kakangku, aku ngaturake basaku katuro, Kresna kakangku. Kadangipun kakang Dimas, Werkudara ya. Ndak tampa si diatur bekti kelawan pun kakang, ora liwat pangestu ning pun kakang Tampanana, Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno mlenggah ning datul ya Praja Ngamarta Kresna kakangku. Ora kudara kok ya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki Yayi. Yayi panenggak Jodipati. Koko Prabu. Nadyan ingkang rayi pun Madukara. Pun Arjuna ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ya. Ndak tampa sing diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pengestunipun kakang Tampanana Janaka lho pendinggo jimat paribih dayana ning kasantosan mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa siadhi adur bekti kelawan pun kakang ora liwat pengestunipun kakang Tampanana nekula sedewa
lumpun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan. Nggih. Lumpun dinggo jimat paripen dayan ana ing kasantosan Koko Prabu. Koko Prabu. Saestu atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dinten sak mangke paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta. Netepi dhateng nawala ingkang sampun kula aturaken lumantar gandhik sak kembaran. Atur nawala ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu bileri kelenggan sak mangke. Rayi paduka ing Ngamarta kepareng hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Namung semanten Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami. Menawi wonten kiranging tata krami anggenipun ingkang ing rayi Ngamarta kepareng ngamboyongi terdak paduka wonten Praja Ngamarta. Sakderengipun ingkang rayi mbabaraken wigatos sing masewaken mboten lega raos sing manahipun ingkang rayipun punto. Menawi dereng wonten wiyos sing mangandika maduka kepareng paring pangaksami dhateng ingkang rayi Ngamarta anggen kula wantun cumalena ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati Koko Prabu jagat wasisane Ubathara Wayah Bathara jagat yayi. Mesthinipun mangandika ngados mekaten menika boten perlu kawiyos sing pangandikan sabab jagat menika sampun dados paseksen. Bilih ingkang Raka Ndorowati menika minangka dados pujangganing para Pandhawa. Ing Raka Ndorowati menika dados swing para kadang Pandhawa. Lan kewajiban ingkang sampun sinampiraken dhateng Raka Ndorowati menika sampun kula tampi kanthi lega legawaning manahipun ingkang Raka mila. Sampun ngantos ingkang Raka menika katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri kula mboten badhe selak. Malah sumengko sawanipun ing Raka Ndorowati daya-daya prapting datul ing negari Ngamarta. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing Raka Ndorowati kejawi namung enggal tampi timbalanipun Maduka Yai Prabu Darma Kusuma. Wonten wigatos menapa dene Paduka Yai Prabu dadak atur nawala dhateng Raka Ndorowati supados rikalenggan mangke ingkang Raka katimbalan sowan wonten negari Ngamarta. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi menika wadi tumraping para kadang sentana yayi. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra nglawan ingkang Raka Ndorowati. Ingkang Raka nedya nganglungaken jangga. Nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darma Kusuma longlong ramyang ninggang ndriya lerewang candra kata Somo ing dias katuritan limut kabiyatane ro Ucit Ram Remengdri Yama Navo kakuwong ing kakuwong ing wang wisesa Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Ndorowati
sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Menapa ta sababipun dene dinten sak mangke kepareng kula amboyongi dhateng Maduka Kanjeng Koko Prabu. Menawi mboten klintu, imbanipun Pandhawa menika ngendika sekelimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetaros sanggan Paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih namung Paduka Surya pepajaring para Pandhawa. Inggih namung Paduka Kanjeng Koko Prabu, mustikaning para Pandhawa. Ingkang saestu saged anuntun dhateng lampahing para Pandhawa. Punta sakadang. Nyai Prabu kasinggan mekaten. Tumuntun ngaturi maring dawuh. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun anggen kula mboyongi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu menika. Namung badhe kula suwuni pemanggih Paduka Kanjeng Koko Prabu miwah nyara wedhekaken dhateng pasumpenan ingkang sampun kelampah tuwin sampun linampan dhateng ing rayi Ngamarta. Nuwun sewu. Yayi Darmaji nyumpena menapa dene Paduka dadak ngrawuhaken dhateng Raka ing Ndorowati Yayi. Koko Prabu, saderengipun kula mbabaraken menapa ing lampah wonten ing madyaning pasumpenan langkung prayogi. Ingkang rayine diandhudhah dhateng kawontenanipun Praja Ngamarta. Ngemuti bilih Praja Ngamarta menika estunipun tilaranipun sawarga Prabu Jim Yudhistira. Saderengipun negari Ngamarta menika kababar dados wujud kados mekaten. Estunipun negari Ngamarta inggih Ngendraprasta menika wujudipun wana bebondhotan ing winastan Wana Marta. Wujudipun negari ingkang boten kasat netra. Linenggan Nalindra Jim Prabu Yudhistira sakadang kadean. Nalika semanten awit saking pangreka dayanipun tuwin pambudi dayanipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka wekasan negari kababar kamanungsan. Inggo sepriki linenggan dening Kang Rayipun Darma Kusuma. Ingkang ateges Pandhawa nampi tilaranipun Nalindra Jim Prabu Yudhistira wujud negari inggih Ngendraprasta menika inggih negari Ngamarta menika. Wusana dinten ingkang sampun kepengker Koko Prabu wancinipun anggara kasih. Ingkang rayi nedheng lampahi sare narite sesemek Ron Raja Mola bebantal boto sarimbak. Ingkang rayu nyupena wonten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan mboten sanes kejawi namung sinuwun Prabu Jim Yudhistira manggihi dhateng ingkang rayipun Darma Kusuma. Panjenenganipun nata Jim kala wau tumunten paring dawuh bilih para Pandhawa kinen nambangun bangsal Prabayeksa tilaranipun Prabu Yudhistira. Namung kemawon andadosaken bingung raos ing manah dene wanter sabdanipun Sang Nata Prabu Yudhistira bilih pewangunaning bangsal Prabayeksa wau kedah mawi syarat crana inggih menika setunggal kayu jati wungu pelet deket sembur angka kalih wedhi malela angka tiga pusaka gandhik malela watu cani angka sekawan gilingan mas. Koko Prabu bingung bingleng kenganglangan raos sing manahipun ingkang rayipun Darma Kusuma sasampunipun kurang lilir saking nindra kala wau tambuh-tambuh dhateng sangganing para brahmana para pandhita para resi ingkang kula rawuhaken wonten negari Ngamarta supados paring pitedah wonten pun dianggen kula badhe ngupaya syarat ingkang sampun kaparingaken dening Sang Nata Prabu Yudhistira. Parandene sakathahing para pendhita resi kala wau boten mangertosi wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang kinaya wangunaning bangsal Prabayeksa menika kala wau. Tumunten kula emut bilih para Pandhawa menika nggadahi pepundhen inggih menika Nalindra Ndorowati Paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu, sakmangke mugiya Paduka paring pepajar dhateng ing rayipun Darma Kusuma. Menggah syarat srana ingkang sampun kula aturaken menika kala wau ingkang rayi kedah ngupaya wonten pundi lan sarananipun menapa
waton sedaya kasembadan lan ingkang rayi saged ngleksanakaken menapa ing dados piwelingipun nata Prabu Yudhistira. Koko Prabu Ndarawati. Kresna Kakangku. Werku Dara piye? Yen pancen Kresna Kakangku weruh lan ngerti papane apa sing dikendhikake dening barep Kakangku. Kresna Kakangku tak aturi supaya paring dawuh wae. Mengko sing bakal ngupaya aku karo jlamprung tak goleane ora nyawang adohe papan nadyan kudu munggah gunung jegur segoro medun jurang yen perlu tak lakonane waton syarat sing dikendhikake dening barep Kakangku iki mau bisa kasembadan lan bisa diboyong marang Projeng Amarta supaya barep Kakangku bisa ngleksanake welinge Prabu Yudhistira ya kuwi Pandhawa kudu mbangun bangsal Prabayaksa. Semanten ugi ingkang rayipun Madukara Kaka Prabu. Keparenga sak mangke enggal kula aturi paring dawuh. Menggah wonten ing pundi dunungipun ingkang raying panengah pun Arjuna ingkang nedya ngupaya dhateng wujudipun syarat srana ingkang sampun dipun ngendikaken dening Kaka Prabu Darma Kusuma menika kula wau. Kaka Prabu Ndarawati, jagat paisaning Bathara Wayatra jagat. Nuwun sewu Yayi. Estunipun ingkang raka sasampunipun midhanget sabdanipun Paduka Yayi Prabu ing mekaten menika kala wau tumunten kemutan dhateng lelampahan-lelampahan ingkang sampun nglampah. Menawi tetelo mekaten Kaka Prabu wuning wonten pundi dunungipun syarat srana ingkang dipun ngendikaken Prabu Yudhistira. Nuwun sewu. Menawi lepat nyuwun pangapunten nanging menawi leres samangke mugi dados pancatan anggen Paduka saged nglaksanakake menapa dados piwelingipun Prabu Yudhistira. Inggih menika kedah mbangun wujudipun bangsal Prabayaksa. Jernyatanipun Paduka menika Yayi sakadang namung kanton nampi triman negari Ngamarta mila kedahipun ugi kedah gula wentah sarta ngupakara dhateng negari Ngamarta menika kala wau. Kaka Prabu kasinggihan mekaten ing angka setunggal ing winastan kayu jati wungu pelet deket sembur nuwun sewu menika mapanipun wonten ing guwa Sela Mangling. Wonten ingkang kagungan tuwin ingkang ngreksa kayu jati menika kala wau mboten sanes kejawi namung inggih menika Kyai Gajah Setu Bondo. Wah, Gajah Setu Bondo. Werku Dara ya bener. Lan miturut kabar Kyai Gajah Setu Bondo kuwi sing kadang tunggal siswaning Bathara Bayu lawan Sira Dimas Harya Werku Dara. Ya, pancen bener. Yen pancen kaya mengko-mengko gampang. Perkara kayu jati pelet deket sembur sing direksa dening Kakang Gajah Setu Bondo aku sing bakal suwan. Wondene Medhi Malila kuwi mapan ana ing Kedung Tuntung. Mapan ana ing Kedung Tuntung. Iya, dene Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi mapane ana ing Kayiwangan sabab biyen ingkang kagungan ya kuwi Gandhik Malila Watu Cani lan Gilingan Mas kuwi sejatine sang nata ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sasrabahu nanging Gandeng Sri Arjuna Sasrabahu wis murut ana ing kasedan jati tumuli pusaka Gandhik Mas Matucani lan Gilingan Mas mau tumuli disuwun wangsul marang Kayiwangan Suralaya. Yen pancen kaya mengkono babagan perkara Kayiwangan sing kulino mlebu metu Kayiwangan iki ming Janaka mengko wen Janaka sing budidaya ngupaya syarat srana saka Kayiwangan dene babakan kayu jati wungu pelet deket sembur aku sing bakal nyuwun karo Setu Bondo Kakangku. Yen pancen Setu Bondo Kakangku ora gelem maringake piye carane mbuh kuwi perkarane Werku Dara nggone bakal mboyong kayu jati wungu marang negara Ngamarta. Perkara kuwi Dimas ingkang gula wentah lawan rasamu mangsa borong nggon nyuwun wujuding kayu jati wungu pelet deket sembur mau. Arjuna kula nen maring adah babagan ya kuwi Gandhik Watu Cani lan Gilingan Mas mau ndak pasrahke marang Sira Yayi kepiye munggo penemuning Siadi lan nggon mungulir budi supaya Iwang Pikulun jagat Girinata kepareng maringake apa ingkang sira suwun. Kaka Prabu namung sendika ndederek monggari wedi Malila ya mapan ana ing Kedung Tuntung. Werku Dara nggih Gandheng wedi Malila kuwi mapane ana ing sak jroning kedung. Mula kudu golek satria ingkang bisa lan kawasa manjing ana ing telenging banyu. Wah. Ana loro anakku Hantarja karo Antasena.
padha-padha bisa manjing ana ing telenging banyu tan prapita ing daratan. Yen Antasena aja ngundak mampir-mampir. Antarja wae timbal ana mengko utusan supaya manjing ana ing kedung tuntung nyuwun ngampil wedi malih lho. Wah, ya ngestoake dawuh. Yayi, syarat ingin sampun dipun ngendikaken dening sinuwun Prabu Yudhistira Sawarga sampun pinanggih lan sampun cetha papan dunungipun. Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang mekaten menapa ing dados piwelingipun Sawarga Prabu Yudhistira inggih sinuwun Prabu Jim Yudhistira sampun saged kula leksanani wonten madyaning negari Ngamarta lan mugi-mugi lebda ing karya Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu dereng antos paripurna anggen kula nampi sabda tama paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten mangling menika kadidene rawuhipun Bapa Penemban Durna ing Soka Lima jagat wasisaning Ubathara Wayaptara jagat. Yayi. Bapa Penemban Durna rawuh wonten negari Ngamarta mbok menawi wonten wigatos. Menapa wonten wigatos pribadi menapa diutus dening Yayi Prabu Duryudana? Monggo. Kula aturi paring pangandikan. Sohandangu dateng rawuhipun Bapa Penemban ing Soka Lima. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi kula nuwun istaken dawuh. Bapa Penemban Sarawa Paduka Bapa Penemban Durna ingkang putra ing Ngamarta ngaturaken karaharjan rawuh paduka Bapa Penemban Durna ing Soka Lima Penemban Penemban Durna Bapa Semban kula. Kondok bleguduk selalu gimbal semua rantai habelah habelah lu nungin gengger tansah pinawingan yang kawi dadan niring sambi kalau sowan ibu nengeng bapak yang sokoli mau manggil widodo nih sekolah sowan kula tebe saking rubido namun kemarin kula ngaturaken salam taklim ibu nengeng bapak kunjuk kersopan duka anak Prabu Ngamarta anak kula anak Prabu pun todewa. Kula pun dicundhaka panglinggo murda sarawipun Bapa Penemban Durna. Mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Penembaning Soka Lima. Kula nak non. Sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang Bapa ing Soka Lima wonten negari Ngamarta mriki nggih. Anak Prabu Puntadewa. Bapa Penemban. Katuran karaharjan rawipun Bapa Penemban Durna. Oh, anak Prabu Ndorowati kasinggihan. Nereng sambi kala sowanipun ingkang Bapa ing Soka Lima. Sawetawis lenggah wonten negari Ngamarta nggih. Nggih, sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh, syukur. Tetinjo dhateng para kadang taruna. Inggih, kadang-kadang panjenengan para Pandhawa. Inggih, Bapa Penemban. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh, inggih. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngapian tur ngersanipun anak Prabu Puntadewa. Wonten negari Ngamarta mriki nggih, anak Prabu Ndorowati. Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro Durna bapakku. Oh, Werkudara anakku. Werkudara anakku cah jlunet, cah sentosa, cah gagah. Wong bagus, wong birawa, wong digdaya. Tak tampa kowe ngabakti karo wong tuwa, Werkudara. Ora liwat pengestune wong tuwa tampan ana ya kula Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Heeh. Prayogakno nggonmu lenggah. Wis ora kepenak Werkudara, wis ora kurang kepenak nggon ngabian tur ngersani kadangmu tuwa, anak Prabu Puntadewa. Ya mung rada sawetara kowe ora sowan menang Soka Lima, Ger. Werkudara. Ya. Panjen rada sawetara. Aku ora sowan menyang Soka Lima. Ngono ya ngono ning aja ngono ah. Tegese piye? Lho, tegese kowe biyen nalika durung duwe ngelmu-ngelmu babakan jaya kawijayan guna kasantikan. Ngelmu kawruh lahir lan batin. Kowe tansah caket karo Begawan Durna. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Soka Lima. Pendak-pendak kowe sowan ana ing Soka Lima. Kowe njaluk ngelmu jaya kawijayan, njaluk ngelmu kebatinan, tak paringi kanthi lega-legawane ati. Ning bareng saiki wis kebak ngelmumu, wis luwe ngelmumu. Kowe tilik gurumu wae ora. Kowe niliki kalawan Begawan Durna wae ora. Apa kaya ngono kuwi murid sing becik, apa kaya ngono murid sing apik? Sing gedhe pangapuramu. Mergo akeh kewajiban kasatriyan nganti aku lali ora tilik karo guruku ya bapakku Durna ing Soka Lima. Sesuk meneh aja kaya ngono kuwi ya Werkudara.
sing jeneng guru ki nek tresno karo murid ki ngen-ngen ki tenan lahir batin. Tak ngen-ngen saben dina iki Werkudara kok ora teko moko gulaku wis arep entek. Iki Werkudara kok ora teko. Nganti pirang-pirang dina. Mongko biasane kowe teko mesti nggawa apa-apa. Kowe teko mesti maring apa-apa karo bapak gurumu. Ning akhir-akhir iki kowe ora tau teko ning Suka Lima. Sesuk mesti tak selake aku sowan menyang Suka Lima. Tenan Jongker. Yo. Aku duwe ngelmu anyar. Ngelmu apa? Wah, wala tak dudui mesti senenge ora jamak-jamak. Yo. Wujude ngelmu nanging kawruh kebatinan. Ngelmu apa? Wis tau weruh mpring. Yo tau weruh mpring. Mpring kuwi dibolongi cilik-cilik disebul iso muni. Kuwi jenenge suling. Wis ana ya? Wis. Ah, tak kira nek ngelmu jebul ming alat musik. Wah, sesuk nek aku entuk ngelmu anyar tak paringi. Wah, iya. Ngestoke dawuh. Ning tilik ana bapakmu ya Werkudara. Mergo aku ki ra ndes anak ora duwe kadang. Aku mung dikancani karo Wasatama tok. Nek nganti ana apa-apa sing tumanduk karo bapakmu iki sapa sing arep tulung karo bapakmu? Yo, liya dina tak tiliki. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban Durna iki Janaka iki kasinggihan mekaten kowe padha wae karo kakangmu kowe kowe sujining murid ora ngerti karo gurumu bareng wis kebak ngelmumu bareng wis pinter kowe jaya kawijayan guna kasantikan kowe ora tau tilik karo Begawan Durna kowe ora kelingan sapa mbiyen sing mulang olah kridaning jemparing nganti titis sing ngungkuli sapa-sapa sapa sing maringi Bapa Penemban Durna. Kowe isih kelingan nalika takon manah manuk. Aja nganti kena apa-apane. Manuk tak penteng ning dhuwur wit cemara sing dhuwur dhewe. Kowe takon manah nganti cepling mripate manuk kena panahmu. Lho, sapa sing ngajari kaya ngono kowe? Bapa Penemban Durna. Kowe ngerti dek durung tak ajari. Kowe takon manah manuk kena sirahe. Sirahe ilang. Nganti kiwir-kiwir awake. Inggi. Neng bareng karo ketemu karo Begawan Durna kowe wis pinter jemparing terus kowe ora tau suwanan nang Suka Lima. Oh, manusia macam apa kaya ngono. Nyuwun pangapunten Bapa Penemban Durna minjang kula suwan. Tilik ana bapakmu ya. Inggi, ngestakaken dawuh. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Nek kula sedewa bocah ragil bocah kembar. Tak tampa ngabekti karo wong tuwa, pangestune wong tuwa tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripin niki kula pun dienggo jimat paripin dayar ana ing kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengan iki kula enggak. Oh iya iya wis ora kurang kepenak kembar. Pratane wong tuamu Begawan Durna ana ing negara Ngamarta wis ora kurang penak wis prayoga nggonku mapan ana ing bak. Ya kuwi datul ya negara ing Ngamarta. Inggih Bapa Penemban. Anak Prabu Pundadewa. Anak Prabu Ndarawati, Werkudara, Janaka kembar. Kok isih ana siji panitia sing ora mbagekke karo aku. Setyaki, wonten imbalan. Mboyo aja banget-banget. Sengit ya sengit ning mbagekno. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan. Lho, kok ning jaba babar pisan? Sampun, menika perkawis kula. Mangke kemawon wonten jawi babar pisan kula mbagekaken Penemban Durna. Ora apa-apa, ora apa. Tak anggap godha. Pagoda. Sing tetek tanggo-tanggon. Wong ki nek ora tumindak ala, wong ki nek ora tumindak luput, oh mesti ora bakal kasangsaya apa-apa. Ning di pener-pener jangkae kae nek tumindake luput, mesti bakal kejeglong, mesti bakal kesandung, mesti bakal kesrimpet. Bapa Penemban, wonten dawuh, Ger. Rawuh paduka menika saking pikajengan Bapa Penemban Durna piyambak. Menapa diutus dening Kaka Prabu Duryudana? Oh, menika ngaten nggih, Ger. Suwan kula menika nuwun sewu mboten saking pribadi kula piyambak. Namung dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Mugi antatosna ing kawuningan. Mugi antatosna ing kawuningan bilih dinten samangke menika negari Ngastina menika kados ketaman pegeblok. Negari Ngastina menika kados ketaman welaking Jawata. Kata para kawula ing enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Mongko sedaya tetukulan menika ing menawi dipun tandur mboten saged subur ngrembaka sedaya pejah kasulayah garing mekingking
satemah mboten saged awoh menapa ing dipun kajengaken dening para kawula. Pari, pola wijo, pola kendem, pola gumantung, pola kesimpar, sedaya sami pejah. Mila mboten aneh menawi Ngestina menika awis boga, awis wastra, krana lalampahanipun inggih menika negari Ngestina ing Taman Pegebluk menika kala wau. Inggih bapa Remban. Mboten dangu dumadakan negari Ngestina menika kados ketekan inggih menika wujudipun sesakit. Sesakit ingkang gegirisi. Kata para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Naminipun menawi cara sak mangke menika kenging wawa. Inggih. Bapa Remban. Kula piyambak sampun mangertosi kok nggih, kula piyambak sampun mangertosi. Inggih menika sesakit ingkang tumanduk wonten negari Ngestina menika gegirisi. Kathah para kawula ingkang boten kenging menapa-menapa, namung masuk angin kemawon. Dumadakan sontenipun sampun pejah. Semanten ugi sonten nandang sakit badanipun panas. Enjingipun sampun boten sagedipun kukup, tertentu pejah kasulayah. Sampun pinten-pinten ewu kawula negari Ngestina menika dados korban pegebluk ingkang tumanduk wonten negari Ngestina. Oh, mesakaken, nggih, mesakaken. Wonten pundi-pundi sami pregejegan, mergi sami rebut boga, rebut wastra karana awising boga lan awising wastra. Inggih bapa menemban. Jarah rayah wonten pundi-pundi papan. Papan-papan inggih menika para tiang-tiang yang sadyan menapa kemawon dipun jarah dening para warga masyarakat. Para kawula sedaya dipun tumindak ing mboten sak mesjinipun. Oh, lalampahan kados mekaten menika ndadosaken gempung penggalipun anak Prabu Duryudana. Tumuntun samangke nalika semanten utusan dateng ke bapa ing Sukalima. Bapa menemban Durna. Gandeng panjenengan menika pujangganing negari Ngestina. Kula aturi mesu budi. Kula aturi nglampahi tapa brata. Tumunten tanpa ngentosi wekdal ingkang prayogi ingkang bapa nglampahi tapa brata wonten ing sangkar pelanggatan. Besem dupa ratus. Kula besem bel makantar-kantar koko sundul ngawiat anyar nyanggen kula maos mantram sakti tingkem netranipun Begawan Durna. Yayah nyendal tali wangsul. Sukma uwal saking raga kula ngraga sukma ing pengajap sowan dhateng kersanipun para jawata supados nyuwun dewa menika paringa pangaksama dhateng negari Ngestina. Dumadakan mboten kanyana-nyana lampahing sukma kula menika wonten magi pinanggih kalian dewa. Mekaten bapa menawi. Nggih. Dewa kala wau nyegat kalian kula, untung surat-surat lengkap. Tegesipun kados pundi? Tegesipun dipun cegat para dewa menika kala wau lajeng dipun dangu. Kumbayana, apa ta sebabe jeneng kita? Lah kok ngrogoh sukma manjing ana ing alam antara. Tumenten kula matur dhateng para putra dewa menika kala wau. Dewa menika kala wau sinten wewisikipun Remban? Aduh, malah kula lali nyuwun priksa. Tumenten pokokipun dewa ngaten kemawon. Lajeng dewa menika kala wau paring dawuh dhateng ingkang bapa ing Sukalima, Durna. Negara Ngestina bisa waluya temahing jati, jati temah mulya. Yen ta negara Ngestina kuwi disebari ya kuwi wedi malela. Tumenten sasampunipun paring dawuh mekaten menika kala wau, jawata ingkang ngagem busana sarwa pethak menika kala wau gegana ical saking paningalipun ingkang bapa ing Sukalima. Guragaban nalika semanten kula tumuntun mandhap saking alam antara manjing wonten ing angganipun ingkang bapa ing Sukalima anggenipun manteng semedi wonten ing sanggar pamelengan. Kula manjing wonten raga kula malih. Lesek wonten jebol kuwale. Sirah kula teng ngisor. Inggih. Tumuli kula medal malih meneraken anggenipun kebalik menika kala wau. Inggih bapa menemban. Gregah wungu saking lampahi tapa brata, tumenten kula matur sanipun anak Prabu Duryudana. Lah, bingung bingleng teng anglangan mergi sajek jumlah kula menika mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun wedi malela ingkang kinaros rana inggih menika maluyaken negari Ngestina saking pegebluk ingkang tumama menika kala wau. Tumenten nalika semanten wonten ngendikanipun pinisepuh negari Ngestina.
menawi kula kedah nyuwun pringsa dhateng inggih menika Nalindring Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Age-age kula budhal wonten negari Darawati nanging dumadakan sasampunipun kula prapta wonten negari Darawati lah kok Darawati suwung. Ngendhar kinggihipun aturipun para nayaka punggawa sami ngendikaken menawi sinuwun Darawati sowan dhateng negari Ngamarta. Boten wangsul dhateng Sukalima tumunten kula lajeng bidal wonten negari Ngamarta. Lah Jebul Ndara Dasih menawi sampun dipun aturaken dening para nayaka punggawa negari Darawati. Sinuwun Prabu Bathara Kresna lenggah wonten ing mriki. Oh, nger, mugi kepareng inggalih. Paduka maring pepajar dhateng Bapak Sukalima. Kepareng samangke paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Palela menika kala wau? Menawi papan pernahipun paduka saged nedahaken kula ing badhe budidaya supados anambak rengkaning praja Ngastina, nger. Angger Prabu Darawati. Koko Prabu wonten dawuh. Bapa Premban Durna sampun munjuk atur dhateng panjenenganipun Koko Prabu. Menggah wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau. Keparenga paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh ingkang tetela jagat wasisaning Ubathara Ayodhara jagat. Bapa Premban. Kula nuwun sewu. Menawi jengandika Bapa Premban menika nyuwun priksa babakan wedi Malela menika kala wau. Kabedhaun dodho kula kang pendeta manah kula mboten mangertos. Papanipun wedi Malela menika kala wau wonten pundi? Lho, nuwun sewu, nggih. Panjenengan menika titih sanging Wang Bathara Wisnu lho. Nadang panjenengan menika Nalendra ning kawas kitanipun ngungkuli dhateng Sanghyang Para Brahmana. Sebab panjenengan menika titih sing dewa. Mila sawanipun ing Bapak Sukalima menika sak mangke dhateng negari Ngamarta menika badhe anambak dumawain pinten-pinten korban wonten negari Ngastina. Mila kula suwun paduka sampun ngantos negaken dhateng para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi paring dawuh. Wonten pundi dunungipun wedi Malela menika kala wau? Mangke ing Bapak Sukalima ingkang sagah ngupaya papanipun wedi Malela tumuli amboyo wedi Malela wonten negari Ngastina. Namung kanthi nedahaken ngaten kemawon kok, nggih, mboten angel lan mboten badhe ngrusuhi dhateng gesang paduka anak Prabu Darawati namung badhe nyuwun senjata pitulung paduka paringa dawuh. Wedi Malela menika papanipun wonten pundi? Mangga kula aturi paring dawuh. Namung gampil to, nggih. Bapa Durna, wedi Malela menika papanipun wonten kene, wonten mriki. Medalipun mriki lan kedadipun pendhet mawi menika. Lho, menika rak gampang sanget to. Kaya menapa paduka kok mboten mblakaken dhateng Bapa ing Sukalima? Nuwun mapunten. Menawi kula ngertos tentu kula blakakaken. Wong kula menika mboten mangertos kok dipeksa. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mboten mangertos menika tegesipun panjenengan menika selak dhateng batas panjenengan. Kula sampun matur to Bapak Panban, kabedhau dodho kula to manah kula. Sedaya sami nyebat menawi kula menika titis ing sang iwang menika mangertosi menapa kemawon ing kanten mangertos tegesipun dewa-dewaning goro. Menapa dewa mboten saged goro. Dewa menika mboten sampurna. Dewa namung ayoginipun titah menika budidaya. Ngupengan bloko ngertos menawa mboten. Lho. Nuwun sewu, menika tembungipun ngancam. Kok lajeng panjenenganipun Bapa Durna paring dawuh, ngerti apa ora? Sakmenika kula nyuwun priksa, menawi kula ngertos. Ah, tegesipun panjenengan menika netepi jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang tresna dhateng katentreman. Tegesipun nentremke dhateng negari Ngastina menika pakaryanipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ning menawi kula mboten mangertos, kula badhe ngrudha peksa. Mangrumiyin, menika tasih wonten pitakonan saking ing putra Indrawati. Bab menapa? Tembung rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Tembungipun rudha paripeksa menika tembungipun pripun? Kula tak nyuwun priksa. Menawi paduka anak Prabu Darawati menika mboten purun. Paring dawuh wonten pundhutipun wedi Malela, kula nuwun mapunten. Kula ngrudha paripeksa. Lah nggih, ngrudha paripeksa menika tegesipun kados pundi? Nggih, kula peksa. Kula jiat. Srana pripun carane? Nek perlu nganggo cara kasar. Nek cara alus ora gelem dudukake menyang endi durung wedi Malela, ya kudu nganggo cara kasar. Kudu nganggo cara kasar. Tembungipun cara kasar menika sakmenika kula nyuwun priksa. Cara kasar menika kados pundi? Cara kasar menika ya ora disaring. Dos pundi? Kula nyuwun priksa. Anu. Main kasar. Beda ding. Cara kasar. Cara kasar tegesipun
panjenengan kula rudha paribeksa. Nek perlu cara negara Ngastina kula piloro men sampeyan iso ngaku wonten pundi dunipun wedi malela papan pernahipun. Niku cara tembunge cara kasar kaya ngoten niku. Setyaki kowe arep apa? Kula wau kakang Prabu paring dawuh supados kula ngaturaken sembah kalian Begawan Durna. Menika kula badhe ngaturaken sembah. Oh ya syukur. Tak kira nek arep ngopo lho. Begawan Durna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya iya Setyaki syukur yen to tin arep buka atimu. Dene kowe ngaturake sembah kalau aku plong. Lega rasane atiku dene ngaturake sembah karo Begawan Durna ya. Sembahmu tak tampa. Pengestu ku tampa dina Setyaki. Kula bundi engko jimat paripih dayana ning kasantosan. Ingkang salajengipun. Piye saterusé piye? Kula badhe nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Panjenengan wau paring dawuh menapa? Sing ngendi? Ingkang pungkasan. Sing ana tembunge tembung kasar. Dipeksa sarana kasar mau tengipun kados pundi? Setyaki, kuwi mung intermeso. Orang dua niat apa-apa, ya ming bangane orang rembugan. Kau kira banget-banget lemu nyala karo Begawan Durna ya. Iki mau aku gandeng orang dua omongan terus aku menyebut cara kasarnya. Aku kisarannya wangi halus Setyaki. Aku kena cara kasar orang tahu gelem. Mula aku nganggo cara harus. Ning nongopo tak nyebut cara kasar Setyaki. Iki mau ming bangane ra omongan. Penjenengan paring dawuh nganggo cara negara Ngastina yen perlu Ratu Darawati dipiloro dipulosoro supaya gelem ngaku wonten di dununging wedi malila. Sapa sing arep miloro karo Kakang Prabu hajange ning dadaning Setyaki? Setyaki, maafkan daku. Kebacut nggonku ngucap, ketrucut nggonku nyebut. Aku dalok ngapura Setyaki, aku ora ndine niat kaya ngono. Yen panjenengan arep bebito karo sugenge Kanjeng Kakang Prabu Setyaki sing ora trimo. Setyaki dari Senopati ning Darawati nderekke Kanjeng Kakang Prabu yen ana apa-apa sing bakal tumandu marang saliraning Kakang Prabu Darawati. Setyaki sing tanggung jawab. Ora nyawang kuwi sapa yen panjeneng bebeda sugenge Kakang Prabu. Setyaki sing tanggung jawab. Setyaki. Aja kaya ngono ya Setyaki. Aku ora ndeni niat apa-apa. Wah, Durna bapakku. Ora kudara piye? Ora usah wedi. Yen pancen Setyaki nganggo tembung kasar. Nek kene enek muridmu loro cacahe Werkudara karo Janaka. Yen Setyaki arep wani karo kowe ora usah wedi, aku ndak isin. Duwe guru kok wedi karo Setyaki. Aku sing arep ngrewangi karo kowe yen pancen kowe bakal dipiloro karo Setyaki. Nah, modar ora kowe, krungu ora kowe. Krungu ora kowe Setyaki. Wah, wong kok malungkung sombong umuk. Wong gak ngungalke dadamu. Wah, lah jebul bener ngendikaning para sepo. Wong iki nek nang ndi-ndi iki sarwa ngalah mesti ana sing ngewangi. Ayo, kowe arep ngopo? Pancen tak akoni, aku arep mulasara karo Bathara Kresna. Nek pancen ora gelem ngaku nang ndi dununge Wedi Malela, Ratu Darawati bakal tak kulasara nganti ngaku lan nuduhake menyang ndi dununge Wedi Malela. Gugu karepe dhewe Setyaki. Wonten dawuh. Wis. Mengko ndak kriwikan dadi grojogan. Kajengipun. Apa dianggap Setyaki wedi cumeh kunono sing ewangi? Ora wedi. Cilik kaya ngene iki cilik watu item ku ngentes ndas iso pecah. Werkudara kuwi watu apa Werkudara? Nganggo watu aja nganti kalah. Wah, aku watu karang. Loh, nek ngono sesuk mancing wae. Wah. Ora usah wedi. Ora sawati. Sinuwun Darawati, wasi aku ora rembugan karo Setyaki. Arep wae Setyaki malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya gendhe wae ning arep aku. Nutupi kekarepane Begawan Durna. Ning Durna ora bakal mandeg tekan semene. Sinuwun Kresna, gelem ngaku apa ora menyang dununge Wedi Malela? Nek ora gelem ngaku menyang dununge Wedi Malela, oh, lakon ajar dhewe aku. Ih, mergane. Werkudara.
Gowo. Arta kapake. Arep tak banting men modar. Ora duwe tata krama karo pendhita ngajar sak geleme dhewe dicotos nganti kelingkangan saka pendopo. Wah. Rokoke Durna keri. Ora dibanting bocah iki tuman bae. Nek kowe banting Setyaki tegese kowe wani karo aku. Wah, kowe wani karo Nata Ndarawati wae piye? Kowe wani karo Kresna wae piye? Ya ngono wae piye, ayo wangsulan. Wangsulan. Wah, ora. Nek ora didokke. Setyaki didunke aja diumbul kaya ngono kowe. Nek nganti Setyaki cilik loro gedhe ning apa-apane aku ora ngurusi Pandhawa. Pandhawa arep kena ngopo-ngopo sak karepmu, ora usah sambat karo Nata Ndarawati. Urusana dhewe. Wah. Ya bener Durna kae iki gurumu. Ning rak ora banget-banget nggone wae karo guru to petungen. Kowe iki nek ngewangi wong luput, ngewangi wong kleru, kowe bakal kesasapan dosa. Ana tembunge para nimpuna nyebutake najan kowe dadi wong apik ning nek srawomu karo srawung wong ngala, ana tetembungan ora mangan nangkane ning gabul pulute, kowe ora ketang sithik kelepetan ala. Semono uga kowe dadi wong ngala, ning nek srawomu karo wong apik, saya suwe kowe dadi wong becik, saya suwe kowe dadi wong apik. Durna kotoke wangi gembelo sirahe gleleng pacakmu. Kandhane ngeyel. Durna kok diwangi. Kowe iki ya kleru. Inggih nyuwun pangapunten. Dumeke ning unek-unekke werku Durna kok njur kowe arep melu unek-unekke klentu kula. Lho, sing ngakon kowe njotos Durna sapa? Mboten-mboten. Lah terus dasarmu apa? Sengit. Ora seneng. Ora seneng bebas. Jotos ya jotos. Ya ngono ya ngono ning aja ngono. Tegese kena-kena wae kowe jotos karo Begawan Durna. Ning nek wis entuk dawuh saka aku, panjenengan kendel mawon mboten dawuh-dawuh. Setyaki, iki ana ngendi? Mriku wonten negari Ngamarta. Papane wonten Datulaya. Kudu ngerti tata krama lan unggah-ungguh. Ora sak kepenake dhewe. Inggih. Ah kejaba nek aku wis dawuh karo kowe, Setyaki Durna kok kaya ngono kahanane. Jotosen utawa wangsulana ngono kuwi kowe lagi entuk tumandang. Lah mbok panjenengan kula wau paring dawuh ngaten. Lah aku ora omong kok. Wah, kula ngentosi. Kowe kok didhawuhi penak banget. Terus budal ngono wae. Inggih. Panjenengan mboten dawuhi. Ora. Kok ndak malah geger ora karu-karuan. Ih, ngestaken dawuh. Bincang malih dawuh. Sesuk kon ngopo? Menawi wonten dayuh Durna panjenengan dawuh. Aku kon muni piye? Panjenengan dawuh Setyaki Durna iki wangsulana. Upami panjenengan kersa paring pangandikan kados mekaten kula tentu bombong. Aku ora arep ngendika kaya ngono. Ora bakal arep ngendika kaya ngono. Nganti tekan sok kapan wae aku ora bakal ngendikake Setyaki Durna kaya ajaran sendika ngestaken. Lah dalah Setyaki ya pinter banget. Ngubeng-ngubengke perkara nganti aku nyebut tembung sing kaya ngono kuwi. Wah, gerangan Ratoto. Kuwi dadi muni si Durna kon ngajar karo Setyaki, dudu Durna mungsuhe ning aku mungsuhe. Wah, Rabu. Bapak Durna menika guru kula. Bapak Durna menika sesembahan kula. Kowe melu ora nrimake Setyaki ngono apa piye? Mesthinipun kula mboten trima. Kula badhe mbantu dhateng Bapak Durna. Arjuna, kula wonten paring adhaw. Pasar Ngamarta kae ana wong dodol kinang karo wong dodol
werna-werna. Inggih. Ana ing pojok kulon wetan. Inggih. Sing dodol wadon. Menapa inggih? Iya. Aku ya omong lagi sak kliraman nalika aku mlaku tekan negara Kamartawu lho kaya kaya ana bebakulan cilik-cilikan mongko anyaran ana ing kono. Sing dodol wadon. Inggih. Rada apik. Inggih. Mengko tak jak rono niku ora usah ngewangi Durna ya. Oh inggih, ngestaken jal. Janaka kok jak rembukan kaya ngono. Poko Prabu menika ugi apal pekarepanipun para Pandhawa. Kula menika ngertos kok Yayi, lagak lagu lagianipun kadang-kadang kula menika kula ngertos. Perkara iku iso dikalahake sing kaya ngene, perkara kaya ngene iso dikalahke sing kaya ngene menika kula apal. Nek Werkudara menika angel piyambak dipun ndakake, nek Janaka menika gampang. Poko Prabu mangke mriku. Iya, rasah kuwatir. Mengko bubar iki ning sedhela wae lho. Inggih ngestaken, Dam. Poko Prabu punta diwun derek mboten dengkul muatos. Arjuna iki malah ora karo-karuan. Yayi kula nyuwun pamit. Mangke mindhak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kula semanggaken Maduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih kula nyuwun pamit. Werkudara menika mangke menawi ngantos merintahaken dhateng anak-anakipun tak malah mboten prayogi kawontenanipun Koko Prabu sembako ingkang dhateng para paduka. Kondo mentang kaya gendhewo. Ngendikaning bapa menemban Durna, kowe ingkang wani ngendhak sikara karo bapa menembaning Sukalima, ora sakokan gunung tanpa guna. Yen pancen kowe arep bilani karo begawan Durnayu, kroyoken setyake ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani. Oh papamu. Ora minggat sing arep aku tak tebak dhatamu ning marganing patimu Sinalingna prapting lalis karto marang. Thank you.
Koco Suwatomo lo nungkak kromo arah barat ora gelem go bali barisan Kurawa lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kake jubanan di Durma Gati ndi cencake Resni Wila Bima Kunting Bima Kunting Bima Kunting waning ajal Begawan Duno jelek nyawang gelaning jagat Ecemeng Lembulan rasaku kan babangan Antasena sirnakno matek dening aku yo tibakno oh model tenan kowe tibakno tinjong akhirnya tibakno Thank you.
maju le. Aja mbok ke siji. Bareng ora legane maju terus. Serah tatanan ra. Tiba kok nibani makne cilik. Modar kowe. Aduh. Dur, Nun. Kena ngapa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju teman. Mm-hmm. Ketemu kali Antasena. Antasena, Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonyo lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena aku. Oh kowe kula. Canda sila kula buabet ke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang. Antasena bengok belakang. Kula tiba blung ngoten niku kali Antasena dupak lahi kula dies. Kekeje Antarjo kula kok kowe terus to kalan ayo balung ngoten Antarjo candak sira kula babet ke mburi sut kula wis batin tiba mesti diantil gatul kaca mboten man lho tampani gatul kaca teplek jak munggah dhuwur banget muing kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya kali garu kocok duncal kecul kleang nibani cengeli uang cengelku moco iya alhamdulillah weh orang rumah saku kok seneng banget aku nibani cengeli mana cilek pun kulo adab cuwe banget man kapan kulo iso ngelalani pati cengkuni yakin kulo lagu lo pun sekecaki man haha. Gatul kocok matul nuwun ya. Panjen setan tenan. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sopo sing arep maju? Muatak-muatak. Citraksi. Nggih, Man. Rene. Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki. Nek cara aku ora trimo. Papa-papa pancen. Pancen kula mboten nrimake. Kula kok ku mawani besi sencaki ngajar karo Durna. Apa dianggap Durna niku wong lolor saudon telu sarupan? Lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Loh. Aja dianggap wong cepete. Iya. Mumomong suwe. Cetha Setyaki. Sesetyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar, kan mesake. Li. Li apa? Sesesane sene iku lho. Liyane, liyane. Senjaki diwangi karo Antarjo. Wo. Antarjo? Heeh. Antarjo melu. Melu. Edan. Liliane Antarjo. Ha Antarjo wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarjo Antasena. Nah, wong loro niku kula ora wani, Mas. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarjo Antasena Gatotkaca. Edian nanggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek wonten wedok. Oh. Caedan. Ana wedok wae aku wong tuwa geliak-geliak. Edan ran. Mama-maman. Man. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku-kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para satu Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya,
maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kula tak maju perang. Maju perang mungsuhmu ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkem. Gugu yo ora leren-leren anggape nanggapke dhek no piye. Ha iya. Sapa sing ketok? Kok kenangan cendaki asu ah. Ajur kumur-kumur kuwan dari legane. Pak Ditraksi. Oh, entas ini pancen utaranya. Melayu-melayu gembrobios. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke dudu Drama Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Iya. Karo wong tuwa orang ya? Iya. Wedi aku. Meripati kaya arga grup. Kang? Nggih. Goleki Pak Didi Traksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca ora takon nguntir sirahku. Nek aku bubu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestokke dawuh Pak Di arep kok cluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Oh. Krungu ya Kang. Iya. Siwa. Bekti kula wa. Tak tompo. Bapak-bapak ngestune Pakde tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripit ta ning kasantosan. Heeh. Gatut kaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Mudur Megati. Inggih. Tok uncake. Nggih. Kok iso pas. Kok iso pas cengle pantes Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungana. Barengipun. Aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-bunane Pati Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbulna sing dhuwur perno sinae Pati Sengkuni. Ih, ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. La ya saiki. Jenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbana penerno sirahe mantes ora geceke saka dhuwur. Sriko wis saken dalu. Aduh edan iki jan lakon apa iki? Aduh Citraksi kowe perang kok nganti keson jomboyo aku melu barang ngrasake lara. Edan Gatut Kaca wong rata tenan. Ngapunten, Mang.
mak jelek neng sirah kaya arep petil-petil ora sengaja Gegatut Kaca meh mawon kula kalahke weh kula piting sirahe karo Kaca hmm lha kok karo Kaca niku wong digdaya kula niku meeting iso digawa munggah kowe digawa munggah kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo nomor niku ajian jiu-jitsu kok kula iso ganti dipiting terus tekan dhuwur menitnya duncal kecul kula wis kleyang-kleyang kebanter banget lha kok ora sengaja tibane ngengingi mestakane paman nyun ngapunten nggih man ya ora dadi ngopo nggih kaya mau kuwi nganggo sandal kok ganti teklek niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mbo tenang. Estu kula niku ngabekti kalih paman Arya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mamatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Mas. Kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Senca kita ajari Estu napa? Tontonen hatiku kok gak enak kita aja sepatai Sengkuni memajuki mengarep gawe srono mbam-mbam bales karo aku oke, nah masalah nera toto-toto kleyang-kleyang sesekon dhuwur arni bani aku bacok cengele ramudar aja dendang kucake iya pati iya aku tak takon karo sampeyan yen nggih nggih Citraksi mau perang musuh sapa mangsa kula terus Citraksi omong piye nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Patih ngandel ora menungsa dapure kaya panci ngene kok anggape wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi ngger wonten dawuh ya kula nyuwun tulung menuwun menapa apa kula mangung gawa munggah sing dhuwur mang penerke mestakane Citraksi kula tak bales kula wong tua dijeloki wong loro Durmagati karo Citraksi kula tak males badhe males inggih nggih ngestaken dawuh sing luweh dhuwur men luweh tanja inggih ngestaken dawuh sing jeneng di luar atmosfer iki po ngene iki po ya. Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Lah. Keduren iki. Lha arep medhun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi ujaring wong pinter-pinter neng pamulangan kaya ora ana grasi tapi bumi ger ket kinggilen ger kinggilen
Di sini senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Wedus, wedus. Cit. Non. Rene. Sedika. Iya. Woi kok ngerti to. Lho lho lho, kula niku wong limpat seperempat jagat mustamat. Dadi kula kula ngerti paman Arya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalak-kalik Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip. Kok arep perang karo Garukaca? Mama mati. Mesti memang arep bales kula. Kula tanggap nggo nyile bendho sing go dodol degan. Sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Aku iki njaluk dunggahke sing dhuwur iki malah di luar atnopir. Napa? Di luar atnopir. Sesampeyan iku wis kleru. Wong tua ora tahu pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sesampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gede kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para sata Kurawa. Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jaman-jaman. Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggape. Nggo dalan tumol. Ya wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Wong iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane opo-opo werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha aku lho jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Kentos lalu gembol manyar-manyar duk neng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana orang-orang yang bisa dijaga ke para soto kurawa ngedabia tanpa guna kokean jiwa ning orang ngerebda orang-orang gunane babar blas mang semikir deh mati setia kiyonto sino gantung kocon terjo kuat nadai kiai cunda mana ya mekuru karo ke babar ada loro macaring ratri linenggak janggani ro kapisanan ngok aning prang Bratayuda nuwun sewu ger. Mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula. Mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawulanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani. Alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bapeng Sukalima kula sampun mligo pusaka Kyai Cunda Manik. Menika diwontenaken Gunung Jugruk, tamake segara iso asat. Nemeng wong-wong anak-anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Darawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun Medhi Malela. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu, lelan ono. Setyaki ku sik. Sabar.
malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa, yen si adikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna merga layu. Kula mboten ajri pejah. Percaya. Nanging ngemano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Oh, Prabu, mangke. Wis to, kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun bapa Penemban sampun boten sagedipun ndakaken kampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu, Nata Ndarawati ya isa murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kiai Kesawa, kula isa wujud buta ing dhuwure pitung gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning pati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka, monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunaing Satrumurka. Mboten wonten ingkang saged ngungkuli kadigdayanipun Kiai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Panjenengan kenging pusaka Kiai Nenggala pejah ingkang ngendika sinten? Lho, kula. Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebab baterene serep. Mboten perkawis menika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun tamanana cundha manik sedina ping 7, kula menika mboten badhe pejah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana, nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat, kula tak ndelok kaya apa wonge. Sundi. Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih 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 kula nglenggana kok nggih. Panjenengan nadyan kula tamani Kiai Cundhamanik panjenengan boten saged peceda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek kula kenging Kiai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan boten gesangaken kaliyan kula. Lah, wong mungsuh kok durup kene niku cara pundi? Mungsu mati ya mati, wong sing dijongko, wong perang ki antara ning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah, lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh, durip ki meneh mati, durip ki meneh. Nggih, pancen menika mboten badhe rampung-rampung. Nek pejah nggih sampun pejah, sare ngaten kemawon lajeng. Menawi pejah nenggo gesang, wah menika mboten rampung-rampung. Menika mboten sae kedadosanipun. Inggih. Nah itulah mengatakan lajeng saya ini pun Bapa Penemban ingkang disaged dipun sebat namini pun menikau mboten badhe mboten wonten dunungi pun kematan Bapa Penemban Durna menikau saged mbudidaya nyatanipun tiang gesang wonten ing alam padang menikau kinantera nakal lan budi menikau kinarya mbudidaya samun ngantos gumantung dateng ambiyantunipun tiyang sanes mangke mindhak boten prayogi. Menapa-menapa ing sagedipun sebat menika tertentu wonten dunungipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka Bapa Penemban Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged disebut naminipun wedi malela. Tertentu wonten pun wonten dunungipun tegesipun tertentu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung Bapa Penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa boten. Menawi mboten nggih slamenipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih Bapa Penemban Durna. Oh nggih, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Thank you.
sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang kumitiran ing asta gembrang-gembrang yen nganti ko Werkudara. Iya. Kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parmatan Agung. Yo, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tik Brasara, ana ing guwa Sela Mangling, aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo. Gonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu, pelet deket senggul. Yo, Werkudara. Koko Prabu. Kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangen. Nyuwun ngambil gandhik Mas Miwah Gilingan Kencana. Arjuna sing ati-ati. Antarja wonten timbalan. Kowe mapano ning Kedung Tuntung. Ing kono ana Nalendra ingkang nguasani Wedhi Malela. Lho. Nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedhi Malela kinaros syarat srana. Wewangunaning para Pandhawa nggih bakal mbangun bangsal Prabayeksa. Lho, ngestaken dawuh. Werkudara Janaka Antarja gandheng kabeh padha terwaca nggone nampa lan dawuh pangendikaning Rata ing Darawati. Padha budhala Dimas njaluk pangestu. Sing ati-ati nyuwun pangestu. Iya ya Janaka sing ati-ati. Wo nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna ya Dimas. Yo Gusti. Nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadhangku. Iki ora panglik. Kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Guwa Sela Mangling. Yayi, kadhangipun Kakang padha rarjo sak praptamu. Tansah pinanginganing kawidadan. Niring sami kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo. Ya, wis tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat paripe dayanana ing kasantosan. Werkudara, janur gunung kadingaren apa to sababe? Dene sira yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Guwa Sela Mangling. Ana ngarsanipun Kakang ya kuwi Gajah Setu Bondo. Mongko arang-arang si Adi ngaruhake lawan pun Kakang, luwih-luwih tilik lan kahananing pun Kakang. Nadyan pun Kakang lan si Adi ki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu. Nanging si Adi ora nate rawuh ana ing Guwa Sela Mangling. Lah kok sak gedhakan iki si Adi rawuh ana ing Guwa Sela Mangling? Werkudara, apa to kang dadi darunane? Setu Bondo Kakangku. Wale-wale opo? Ndak rewangi aku munggah oneng gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana Tik Brasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadhangku tunggal Bayu ya kuwi Kakang Setu Bondo. Ora nule mung kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo. Yayi, si Adi wis mukti ngawi bawa Nyokrawati ning Mergara Ngamarta. Lah kok si Adi matur kelawan pun Kakang nyuwun kawelasan babakan apa? Nadyan aku wis mukti ning perut sing Ngamarta nanging minung minangka dadi nayaka lan dadi kadhang natanata nalindra ing Ngamarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semono Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Ngendraprasta lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa mbangun bangsa Prabayeksa ing mapan ana ing jroning kedhaton negara ing Amarta. Gandheng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira. Nadyan wujud Jim nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintah ing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi mbangun Prabayeksa. Sambung ora pete apa kelawan pawangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa
wujuding bangsal Prabayeksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang ana. Ana kepiye? Mergo syarat seranane aku kudu nembung karo Kakang Setu Bondo. Nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun? Ora lek kejaba mung kayu jati wungu pelet deket sembur. Ingkang wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Gua Selomangling. Entuk ora entuk dina iki bakal dak suwun. Yen Kakang Setu Bondo maringake tegese kowe tresna karo adhimu tunggal bayu ya Wiwara Kudara. Nang yen Kakang Setu Bondo ora maringake, wah ora sah ngaku sedulur karo aku. Yen perlu dina iki aku ngrudo paripeksa sepiro kekuatane Kakang Setu Bondo bakal ditandingi karo adhimu Werkudara. Ing jumangka hanggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Atal. Wah. Lah kok kumandel ucaping sia dikalawan pun Kakang. Upama ta aku ngukui marang kayu jati wungu ingkang dak tunggu ning Gola Selomangling. Mesthine iki mengko bakal dumadi dardah antaraning Kadang Bayu ya kuipun Kakang lawan Si Adi. Yen to nganti bakal dumadi dardah kaya ngopo dukane Wang Pikulun Bathara Bayu tan Wuruwa bakal honyang madyapada. Merpeki kelawan pun Kakang ngopo dene sira yayi mbuh sapa ingkang diluputake supaya aja nganti regejekan antaraning pun Kakang kelawan Si Adi pun Kakang ngelilani. Wah kowe ngelilani yo lahir batin, lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu mbok bedol mbok boyong marang negara Ngamarta. Nanging pun Kakang ora bakal melu-melu gone bedol kayu jati wungu. Lakonono dhewe yen ana bobol boroting lakon sangganan dhewe. Ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Babar wisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu. Aku tak mapan ana ing sakmburining Gua Selomangling. Papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun. Bakal tak jebol, bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara, ana piye? Surti ting hati-hati duga-duga digawa aja kaya bocah cilik yayi tak dongake mung gelem gawe karya. Yo, Setu Bondo Kakang. Enten apa, Gus? Rawu enten karang kadempel kok semu suntrut guwayanipun. Nggih, Ndara, kepareng ingkang abdipun Gareng Cemadong Dawu. Nggih, Gus. Kepareng abdipun Petruk Cemadong Dawu. Kepareng ingkang abdipun Bagong Cemadong Dawu, Ndara. Kakang Semar. Nggih, kula wonten dawu. Ngerti lamun dina samengko Arjuna diutus dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Ing nalika semana rawuh ning Praja Ngamarta mituhu dawuh timbalaning Koko Prabu Darma Kusuma. Yen to Koko Prabu Puntadewa nyumpena nampa dawuh pangendikaning Sang Prabu Jim Yudhistira, para Pandhawa kinen yasa ya kuwi wujuding bangsal Prabayeksa. Utawa mbangun wujuding bangsal Prabayeksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta. Nanging mruhanira Kakang, kabeh mau ora bakal lakon lamun tawa panggil reruba ing wis dikendhikake dening Sang Nata Prabu Jim Yudhistira ora kalaksanan. Napa sing dikendhikake? Sinuwun Prabu Jim Yudhistira duk nalika semanten. Ya kuwi Pandhawa kudu bisa mujudake Gandhik Malila, Watu Cai lan Gilingan Mas. Mongko mapane ana ing kayewangan. Yen to Arjuna ora nganti kelawan Kakang Semar, tangeh Wang Pikulun Jatimurti maringake ngampil Gandhik Kencana Malila sarta Gilingan Mas Kakang Badranaya. Semare koden prayatna samuriris eko balik titiyani gandayani
Trisonyo Purnomo Sasi kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bimo Sakti. Hingga lame neng kayangan nih kok sampean iku dadak repot tapi kula dherekaken Gus. Mengke nek Bathara Guru plintak-plintut mboten ajeng maringaken napa sing mangsuwun ngampil mang pasrahke kalih kula mengke kula ajari manika. Semare koten prayekna smuriris. Mubang wangaruna kadine netraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara saketar. Kene donga engkong ler wowo sing pene panca Bapetoking ayam wana mrak mangwuking pagakan.
Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng wayaulun Arjuna podo kandir arjo saprapto kitonggir dan sami nainganing kawi dadan nering sambi kolo bukulun kemarang kulo ngatelakan sembah pangabekti kulo kunjung iya iya jano kolon tombo kalah talah permadi podo kandir arjo saprapto kitonggir inggi pukulo naradu kulo ngatelakan sembah bekti kulo kunjung iya iya ulon tombo makasih ulon tampan nono jauh kulo panengah lumun dinggo cimat paripih daya nomleng kasantusan kakang Semar kulo ngaturakan bekti kulo kunjuk kakang Ismoyo iya iya tak tompo guru ngastunnya wong tua tambah nono lumun dinggo cimat kakang Semar kulo ngaturakan bekti kulo katur ngerodo tak tompo pengistuku tambah nono ayah lumun dinggo cimat Arjuna ono parigawi opo dini jeneng kita ngabiantro ngarasa ulun moro degake matur ingkang terpoco ulun semban kulo wale-wale menopangin kulo ngabian turung reso matuku ya wangadi pukulun sayakti mituhu dateng dawuh pengendinganipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinampilan kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira Pandhawa kedah amangun bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta nanging sedaya menika kala wau mboten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun mboten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila watu canilan gilingan mas pukulun suwan kula wonten suka lelaning penggalih paduka Iwang Adi pukulun maring ana ngampil Gandhik Kencana watu cani miwah gilingan mas kepareng badhe kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sak mangke badhe dados sarana wewangunan bangsal Prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun miyat langening kalanggiwan aklar pandhaan muncar tinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnama ing kekono dasare mangsa katiga ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik Kencana watu cani sarta gilingan mas kuwi tontonaning kasuwargan ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinen bangun bangsal Prabayeksa yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan inggih kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing jana luka mula Arjuna yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning Gandhik Kancana watu cani lan gilingan mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora kepareng maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna maring koten prayetna semuriris semuriris eka balik titiyoni gondoyoni ing kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma mula sing njaluk utawa sing nyilih aku nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora nek ora mbok wenehake lah apa lakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya Janaka ya ora kurang akal sowan kayangan lah kok nganti lawan kakang Badranaya kakang Narada sampun dipun paringaken kemawon mangke mindak damel gara-gara wonten ing kayiwangan kakang Semaring kengambil iya aku sing ngilih bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa nanging kakang Semar tanggel jawab mlayu wonten risaing Gandhik watu Kencana miwah gilingan mas nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole nah ingaten tontonan kasuwargane sampun diku aturaken diku ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta rak ngono dadak kangelan ora
kuncang kancing langit kelap-kelap atun lirikin sanging risang mawe gandrung gancang yang carito kris kang munggel kawi Sang Arjuna iwakil ora Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan kayangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing Kedhung Tuntung. Sesumbar lindo bumi kuncing kumaludhuk kuntur ketuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiati sigrang lebur bumi ada kaget atiku ing atasana jalma wantah teko iso manjing ana ing telenging gedung iki sapa nyuwun pangapunten menawi paduka ndangu kaliyan kula kula menika Raden Antarja putra ing Jodipati kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing Kedhung Tuntung menawi dipun warengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing Kedhung Tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari dasar kepara nyata aku Sayung Sari ingkang jaga Kedhung Tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus pundhen kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi Malela ing mapan wonten dasaring Kedhung Tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi Malela menika kinarya sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa. Ing badhipun bangun dening pundhen kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu kula. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedi Malela kang mapan ing dasaring Kedhung Tuntung. Lha kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Nggih, Raden Antarja. Tak paringake aja mung kowe njupuk sethithik wujuding wedi Malela kang mapan ing Kedhung Tuntung. Boyongen kabeh wedi Malela ing ngarepan dasaring Kedhung Tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Naga Bagindo eling-eling nalika semanten wayahing Sang Nagaraja ya Sang Antabhoga dupiti wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung Suratantaha.
bareng Tihi Kromo wujud naga gedene sak bongkot ing ngedal. Ayo sayung sari kaya apa aku sing tekaning pancu ha lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh wah kan sing langit kelap-lapaton lir kencanging risang mawe gandrung. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat. Sayung sari yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip nanging wedi Malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo monggo kula aturaken tangan kula kekalih. Tantoloso maring Sang Resi Jahnawi Soto Werkudara. Iye Arjuna lunten maring Dawatarja wonten timbal piye mungguh kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kalakasanan nggone bakal mbangun Prabayeksa. Wah kayu jati wungu pelet deket sembur tak jebol saka guwa Selo Manglik gandhik kencana watu candi gilingan mas sampun kula beto saking kayuwangan wedi Malela sampun kula beto saking kedung tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih aja nganti ana ing padha nyambi kala ya Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun wedi Malela singkirna dhisik mengkurem dipenggalih ana ing jero kedhaton negara Ngamarta. Yo ngestoke dawuh. Werkudara pancen Kresna iki tukang ngapusi. Karena orang ngerti wedi Malela pamane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk wedi Malela. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pageblok sing numpaman negara Ngastina. Wah, wedi kali progo isih akeh golek ngono. Jagat tumungo-mungo paning sang pucaking bukir marbak bangsu mirat kena sorating surya megolan gunung gunung
sedaya syarat sampun kasembadan inggih yayi. Kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Lho, paduka yayi nenggo menapa malih? Sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur. Gandhik watu kencana cani malilo gilingan mas. Wedi malilo sedaya sampun cumepak. Samangke kanun katuwatu Yayi Prabu. Mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madulan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa. Sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna. Mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening Sangya Para Jawata Yayi.